Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ta'ala al-Fatihah. Ila hadratan bin Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ila hadratan al-Qutb Syekh al-Mu'azzam wal-Ghafil al-Azam Sultan al-Awliya Syekh Syekh bin Hasan al-Asy'ari. Wa ila hadratin Mursyidina wa Rabbi rahimah wa lana habib Muhammad bin Abdul Syekh Sultan al-Qutb Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. وإلى حضرة مشايخنا وشيخ مشايخنا أستاذنا ومعلمنا ووالدينا خصوصا الشيخ دير داود الألزاني وإلى حضرة صاحب هذا الكتاب تنزل الغزية الشيخ أبو الليث نصر بن محمد السمرقة وصولهم وفروعهم مع الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به بعلومه ومدنا بأسراره وعاد علينا ببركاته في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وروى زيد بن وهب عن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال كوسدن أبو ذر Qultu matur sapa ingsun ya Rasulullah duh Gusti Rasul. Akhbir. Mugi nyritani panjenengan ing kita. Ma ing perkara kana kang ana apa? Ma iku fi usufi Musa tetep ing dalem lampirane Nabi Musa. Ora ada sinten kanjeng Nabi. Kana ana fiha iku tetep ing dalam sufi Musa apa situ kalimatin 6 pira-pira kalimat anjib tu gumun to gawa sapa ingsun liman maring wong ai kana kang ino aikona kang yakinake sapa man binari lawan anane neraka kaifa halaka ya haku guyu sapa man wajib tulan kau sapa ingsun den man maring wong ayang ana kang yakinake sapa man bil mauti kelawan mati eva le kaya apa ya farahu bungah sapa man wajib tulan kau sapa ingsun man maring wong ayang ana kang yakinake sapa man bil hisab kelawan anane hisab Ifa hale kaya apa malu nglakoni utawa ngamal sapa man as-sayyi'at ing pira-pira amal Allah. Wajib doan kau sapa ingsun lima maring wong aikon kang yakinake sapa man bil qadar kan pesten. Kaya hale kaya apa yang sibu demen kang lan sapa man. Abi khabarin ing dalam suci hadis akhir kang ya kaifa hale kaya apa yahzunu temen susah sapa man wajib lan kau sapa ingsun liman maring wong ya kang ningali sapa man dunya ing dunya taqallubaha lan mulak-malik dunya ya kelawan ahli ne dunya kaifa yalma innu kaifa hale ya apa ya ma innu andang sapa yatma innu ana sapa man ila maring dunya wajib lan kau sapa ingsun liman maring wong aikon kang yakinake sapa man bil jannah lan swarga bahwa hal utaiman iku la ya amalu orang lakoni
sapa man al hasanati ing pira-pira amal pe la ilaha ora ana pangeran kang hak disembah iku maujud illallah kejaba Gusti Allah Muhammadun utai Nabi Muhammad Rasulullah utusan Allah. Imam Muhammad bin Sir dawuh sing ini iki wis saiki Zaid bin Wahab cerita saking Abi Dzar radhiyallahu an panjenengan dawuh aku matur ning Rasulullah duh Gusti Rasul paring dawuh dhateng kula punapa ingkang kasebat wonten ing lampiranipun Nabi Musa Rasul dawuh ing Taurat iku dawuh enek 6 yaiku sing pertama ingsun gawak marang wong kang yakin anane neraka kok iso guyu terus ingsun gawak marang wong kang yakinake mati kok iso bungah ingsun gawak marang wong kang yakinake hisab kok wani nglakoni Allah ingsun gawak karo wong kang yakinake pestane Allah kok demen kangelan ing hadis liya didhawuhake kok perlu susah ingsun gawe wong weruh donya lan gonta-gantine marang aline kok iso anteng atine ingsun gawe marang wong kang yakinake swarga kok ora gelem nglakoni bagusan la ilaha illallah iki ana 6 dawuh sing tertulis ning Sufi Musa. Yang pertama mau ingsun gawok marang kang yakin anane neraka kok iso guyu. Gak seharusnya awake jere wedi karo neraka. Awake yakin sing jenenge balasan elek sombene akhirat. Tapi kenapa kok selama di dunia iki kelakuane dosa-dosa terus? Kenapa kok selama di dunia iki penggane maksiat terus? Padahal wis jelas-jelas ngerti bahwa sombene akhirat iku enek neraka. Bayangno wong ngerti nek somben iku ana balasan elek. Kenapa kok saiki jek nglakoni elek? Kenapa kok saiki malah seneng-seneng wae nek nglakoni elek? Oke, sahiji dawuh sing maraya ade mikir-mikir, gumun. Kenapa kok wong ngerti nek somben jelas dibales elek, kok saiki jek dilakoni iku sangat-sangat lucu lah gamane. Kok enek wong kaya ngono gamane ngono. Terus ingsun gawok marang wong kang yakinake mati. Kok iso bungah. Sing kedua, wis roh nek bakal mati. Mbuh tahun kapan, mbuh pas umur kapan. Jelas ana mati. Tapi kok ijek iso bungah. Kok ora enek perilaku sing mencerminkan dene iku siap-siap mati kene kok bunga-bunga wae seakan-akan gak ngarah mati. Terus ingsun gawok marang wong kang yakinake hisab kok wani nglakoni Allah iso ben niku ning akhirat mesti enek hisab enek perhitungan amal penimbangan amal. Tapi kok aneh wong-wong samane dunya iku malah diakeh-akeh eleke. Padahal wis ngerti nek somben jelas eleke iku ketok. Kenapa ijek dilakoni wae? Terus ingsun gawok karo wong kang yakinake pestane Allah. Kok demen kangelan? Piye? Dia kan iman karo takdir Gusti Allah. Iman karo kodok kodare Allah. Tapi kok seneng kangelan? Maksudnya gamane awak dhewe saiki kudune ngene. Usaha nek bar usaha ya pasangan insyaallah. Aja terlalu digawe angel, aja terlalu memikirkan, kakak mikir, aja sampe. Penting awak dhewe sing nglakoni wis usaha, wis gawe sing terbaik. Masalah kedadiane piye utawa hasilnya piye iku ya pasrahno wae ning Gusti Allah. Ing hadis liwat dawuhake, kok perlu susah.
ingsun gawok weruh dunya lan gonta-gantine marang aline. Kok iso anteng atine. Sing selanjutnya iki dunya iki gonta-ganti, maksudnya gonta-ganti iku gak iso sesuai karo karepe awak dhewe. Tapi kok aneh umat ning dunya kok malah seakan-akan itu tenang olehnya. Padahal dunia itu kan mau sementara. Dan artian dunia itu gak panggone tenang. Maksudnya awak dhewe kudu berusaha kanggo golek kehidupan sing luwih abadi, sing tenang sok ben akhirat. Maksudnya gak apa-apa awak dhewe gak tenang ning dunya. Iku gak tujuan marai. Sing penting awak dhewe iso sok ning akhirat iku tenang. Jadi tenang atine iku sing kudu digoleki adalah sok ben ning akhirat. Ning dunya karep apa tenang ora penting, ora tujuan utama dunya iki. Ingsun gawok marang wong kang yakinake swarga, ora gelem nglakoni bagusan. Selanjutnya wong-wong utawa para umat manusia iki ngerti nek sok ben akhirat iku ana sing jenenge swarga, ana sing jenenge balasan apik. Tapi kenapa kok selama ning dunya dene gak gelem nglakoni apik? Iki ana keterkaitan karo sing mau paham utawa ngerti nek sok ben akhirat iku enek neraka. Tapi selama ning dunya kenapa kok nglakoni elek terus? Kenapa kok nglakoni dosa terus? Padahal ngerti nek mesti enek balasan elek bareng. Terus iki ngerti nek sok ben enek balasan apike. Ngerti nek sok ben enek swarga. Tapi kenapa kok nglakoni ora gelem nglakoni bagusan? La ilaha illallah. Muhammad Rasul. Wa ruyan Abdullah Ibnu Mas'ud radhiyallahu ta'ala. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.